Kadang awoh pakel panggil limang menit kabar saka Injil Yohanes bab 13 ayat 21 tekan ayat 33 katerusake ayat 36 tekan ayat 38. Ora sedhithik wong kang gampang guneman nanging ora dipikirake konsekuensi lan akibate. Uang gampang janji-janji iki, janji-janji iku, mituturi iki, mituturi iku, nyelatu iki, nyelatu iku. Kamongko, rikala uang mau mikirake akibate, durung mesti saguh nyonggo utawa ngadepi akibat saka apa kang dikandhakake mau. Satemah, mlincur, golek maneka warna alasan kanggo menerake diri, enggo selak lan ora ngakoni apa kang wis nate diucapake. Mula kanthi semuguyon wong liya banjur nyelathu. Gedhang awoh pakel kuwi, omong gampang nglakoni angel. Prakara kaya cecala iki kang kawecakake dening Gusti Yesus tumrap Santo Petrus. Apa kandhamu? Kowe bakal asrah jiwa raga kanggo aku? Wong sadurunge jago kluruk kowe wis nyelathu, wis nyelaki aku kaping telu. Pangandika dalem. Ora kacaritakake sabanjuri tumanggape Santo Petrus. Sing cetha, wecan dalem Gusti mau netesi. Santo Petrus selak kaping telu. Ing antarane para rasul, Santo Petrus pancen dikenal minangka wong kang ceplas-ceplos, srogal-srogol, kurang mikirake konsekuensi saka apa kang kawetu ing tutuke. Biyen rikala Gusti Yesus lumaku ana sakanduring banyu segara Galilea, Santo Petrus kanthi semangat nyuwun supaya dikeparengake nyemplung nyaket. Nanging pranyata kala iku grogi, njur meh klelep glagepen. Ing waosan dina iki ya mengkono, kaya ya-ya-o, Santo Petrus meratelake niat bakal bilo pati katur Gusti Yesus. Nanging, rikala tekan ngendun, rikala Sri Yesus ya guru lan Gustine ditangkep para panggede Yahudi sarta para sorodadu Romawi. Santo Petrus banget ing miris sumur wengis lan cengkilinge para sorodadu. Atine ngedap, pikirane goreh, kewanene mbleret. Panjenengane ora siap nemai kabeh mau lan nandang sangsara. Panjenengane ora siap mati. Mbuh lali, mbuh nglali. Saben-saben antuk pitakonan kang gegayutan karo Sri Yesus gurune panjenengane selak. Aku ora panuh karo wong iku. Lebariku Santo Petrus lagi sadar lan banget ing kedhung. Nanging ana titimangsane tembe Santo Petrus nuhoni apa kang kajanjekake marang Sang Guru. Panjenengane asrah jiwa raga ngrungkepi pasamuan dalem. Ora baen-baen rasa kadunge kaperatelake kanthi cara sida sinalik winalik. Panjenengane kapentang ora kaya lumrahe wong kapentang, ananging kapentang kanthi mustaka jinungkir utawa winalik ana ngisor. Sawijine pangorbanan kang dapi-dapi lan banget prayoga kadadekake tulodo sarta inspirasi. Para tresna PLM kinasih, Santa Teresia Avila nate mratelakake sawijining sesanti menawa meneng mono kencana. Tegese, jroning sikap meneng sumimpen kabecikan lan kanugrahan dalem Gusti. Tansaya akeh gunem, tansaya akeh dosa kang kawetu kepara katindakake. Malah bisa uga dumadi, tansaya akeh gunem, tansaya kopong tanpa isi. Nanging banget prayoga menawa manungsa bisa angon wayah ngerti kapan kudu ngomong, kudu caturan, utawa ngerti kapan kudu meneng, utawa ngendaleni diri kanggo ora caturan. Saka kono, wong bakal kalatih kawicaksanane. Saka kono, wong bakal luwih antuk kapercayan saka liyan. Saiki ayo padha munjuk. Kunjung asma dalem Yang Rama, Sang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Gusti Yesus, kawula mujur sumanuwun awit penget pangatos-atos ing salabetipun cecaturan. Kanthi kathah tiyang ingkang kleduk kaanggenipun caturan sami nandhang wirang lan isin temahipun.
Pramila Duh Gusti, mugi kabiyantu kawula nglatih kawicaksanan ing salebetipun geguneman saderengipun kaweleh kawirangan sarta damel gerah penggalih dalem. Amin. Kunjung asma dalem yang Rama saha yang putra tuwin yang Roh Suci. Amin.